Kon lunga meneh. Ora duwe apa-apa kok aku kok. Terus iki omong aja senang-senang lho, Nduk. Iya. Nanging sing baku dijupuk intisarine. Intisarine. Mungguh hikmah lan tujuane apa? Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Ngene ya. Nduk, merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake. Tegese para warga Krandon kene taun wingi iki wis padha keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu, kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah ya, Mak. Banjur sing luwih wigati meneh, warga Krandon kene kejaba ngadani merti dusun iki bengi iki ya padha karo wungon bareng-bareng nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Agung, nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga dusun Krandon kene iki tansah pinaringan rahayu wilujeng, rancak nggone padha makarya, para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket, sumuyut saeka kapti, guyub rukun, bandol rompol, bantu binantu, daya dinayan samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan. Ha menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan, katentreman, kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya, utaminipun dumateng warga ing dusun Krandon kene. Saya maju dusune, saya reja bagya mulya. Amin amin. Ya Mak, amin. Tepuk tangan wis, Ding. Ya telat kowe, Mak. Iki ujube ya wis diaturke kabeh. Banjur sepisan meneh ya ngaturke gonging panuwun kang tanpa upami iki dene wis ditimbali sowan ning dusun Krandon kene. Ya Mak, kuwi bener. Terus iki ya bengi iki awak dhewe ora dhewe. Ora dhewe, wong loro iki, Mak. Ya maksude iki lelimbukan ki ora mung awak dhewe-dhewe ngene iki lho. Ora mung kita berdua. Ngene iki maksude dalang iki ora dhewe, ora omongan karo debok ngono lho. Ha terus karepmu kepiye? Ana bintang tamune. Bintang tamu? Heeh. Ana pira? Telu. Bintang tamune telu. Heeh, telu wae kepiye to? Ana Mas sapa? Ana Mas Gareng Pung, apa jenenge? Mas Gareng Widi, kleru aku wisan. Iya. Terus ana Mbak Elisa karo ana Mbak karo ana nganu ding Denok Tatin. Sopo, Mak? Denok Tatin. Iya. Banjur sing diaturi jumeneng sapa sih, Mak? Diaturi munggah panggung. Heeh. Mas sapa jenenge Mas Gareng Widi sik iki sing kudu jumeneng ning panggung, sing kudu munggah ning pepanggungan iki Mas Gareng Widi sik. Iya, Mak, ngono ya apik. Kanu disepoti kanca-kancane rek sepote napa? Budaya nggo cak kaya ngono iki piye? Ora ngerti kene gak karepe kiprah kowe piye? Dung dung deliang, lah kok ming dung dung deliang terus. Moh buka apa jenenge iki kendang, paling ora ngluhurke Pak Joko UKJGS. Pak Joko UKJGS. Buka bonang no, waduh dah kita tung tung deliang no, dendang tung deng terang tung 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 tung. Lah ming tung tung deliang tung tung. Sing marai karawitan kene kuwi aja sembrono e. Ya. Baleni. Munggah panggung wis nesu-nesu, sing sabar to Mas, Mbak. Nesu wae ora pas kok. Ora pas kepiye dipaske? Ora, loro. Eh? Apa jenengane iki? Apa? Ya dipaske, dipaske. Lah iya dipaske to, ora nesu-nesu, engko Ya ndak nek ra pas ki lara maksudnya. Nah, apane? Rasane iki lho Mas, Wah, rasane, lah, rasane. Iki ya monggo monggo. Pak Joko. Hop. Jiret. Le dedong apa ora to jane iki? Dung dung dliang kuwi ping 3, terus ndundang tak ndundang dung de. Dliang pelang dung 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 dung. Masalah kuwi digawe-gawe kowe. Wah, jajal dikendhangi dicontoni. Dicontoni Mas Gareng. Jare warga laras. Dicontoni coba. Dicontoni kepiye sing bener ki kepiye coba dicontoni. Dicontoni ndak meng nesu-nesu nek ora dadi karepe dhewe iki. Iya. Engko yo sing kendang joget saiki gentenan. Sing kendang joget. Heeh. Elok. Elok, elok. Lah kepiye to? Kepiye to ki? Ya nek iramane alon kaya ngono ki ning joget ora. Oh berarti saka Mau ki jarane arep nyontoni. Sing rada jos ngono, Pak. Bukan JGS kok dadi UDGJ ngono. Kepiye to iki? Salah meneh. Ayo nek iramane semono iki ning joget ora. Yo nganggo irama sing Ro ro. Standar standar standar. Standar, irama standar. SNI SNI. Dong ora jane dong ora. Tenan e. Elok, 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 apik tenan. Jos. Lagi dipraktekke le joget. Mau wis dicontoni. Kowe. Ali-aliku mbok nang diumpet kene ndi kowe? Ana tukang kendang kok arep njupuk ali-ali kene. Kowe kudu nyembah sike ning nganggo kuwi kok. Eh, lah kowe iki gawean lawas nyopet sih. Kok gawean lawas to? Heeh. Dalang dlingo ya seming iki ae. Jan edan tenan Mas Wahyu kowe. Iso iso ya kanca-kanca ya. Ngono kuwi dong dong ya dong ya. Nah, ngono lho. Dung dung dliang ora mau iramane semono. Iya. Ya, dicoba, ditontoni. Nun sewu Mas. Pripun? Gading iki warga laras. Ah, nggih. Aja ngisin-isin iki. Nggih. Aku ning ngene iki pamore ben ketok ngono lho. Heeh. Kayak sing ngendang saka iso ngisin-isin kok. Nun. Lah kek aku bareng wong telu kok Wah. jare aku sing pamore ra ketok. Ki tunjukkan. Tunjukkan. Adoh-adoh ya Mas ya. Oh iya Mas ya. Lah, ya Mas ya. Oh iya. Ya. Oh. Ah. Pak ya. Iya iya. Apa? Iya Mas ya. Heeh. Wis ge yo kayak dicontoni le. Trisik. Tenadlang tenan. Kepiye to? Jeneng dung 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 dung. Terus entrang dung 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 ngono. Iki tekan sesuk ora dadi terus ya. Oh. Dibaleni meneh, Iki dibaleni. baleni pisan iki langsung dadi lho ya. Lah kepiye to kok mandek? Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu. Pripun Mas? Jos wis. Jos. Sip. Sip warga laras ya. Warga laras gawe aku menggeh-menggeh Mas iki. Ning sip to. Sip. Sukses. Sip wae sukses kaya. Sukses. Beh, aku ki ndelok kahanan yo yo iki ngene iki Mas. Eh, kahanan apa? Yo yo. Yuk ya. Yuk ya ki. Yo yo Karto. Oh alah. Lah kepiye Mas kahanane? Ndelok kahanan warga masyarakat wonten ing Krandon. Krandon kene iki masalah yes ado-ado saka Wonosobo, alhamdulillah saged sowan wonten ing Krandon. Krandon mriki. Mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, Amin. kabagas kewarasan, panjang yuswa, berkah barokah samudayanipun. Amin. Salam taklim kula kunjuk dhateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun, Bapak dan Ramil menika lan sedaya para punggawa-punggawa pemerintahan desa, mliginipun pemerintah kecamatan lan sedaya kemawon kundha kabudayan Yogyakarta. Nggih. Wah. Wis ora yuk ya. Ora, nek iki, iki tenanan iki. Dalam rangka menika peresmian wit klopo menika alhamdulillah. Wah, peresmian wit klopo piye to? Iki acarane apa, Mas? Merti dusun. Oh, merti dusun lho, tak kira peresmian wit klopo kuwi. Klopo gludungi jenengan niku. Lho, iso nganyel iki. Ngapa? Ah, klopo nggo glundungke aku. Ora iso apa? Ya ora iso. Kok iso ora iso? Kene iki malah pengen sing kaya klopo kaya. Apa sing kaya klopo ki apa, coba Wit klopo ki dijelaske. berguna, Mas. Ya sak godhonge, sak wite, apa meneh iki buahe. Ora, jane ora. Ya iya. Alah. Aku ki padha antarané batin karo lambe iki padha. Sowan wonten ing Krandon menika alhamdulillah menika lumantar Mas Kurniawan menika di streaming lumantar Jogja Live lan ugi Dalang Seno. Nah, iki alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah baik. Oh, sehat. Sehat. Iki ngetutke dalang nom iki. Menika putranipun Suwargi Kisyono Nugroho, paribasan kula menika ndagel iki kaya ansik-ansik ri. Lho, ancik-ancik ri pripun? Loh. Loh. Dereke panjenengan iki kaya paribasan nek para pamirsa iki kaya ndelok bapakne ya ta. Lah aku Nggih, terus? Dagelan ing antase dagelan kaya ngene iso nderekke panjenengan menika kanugrahan tumrap kula. Oh lah. Dadi ya alhamdulillah srawung karo kanca-kanca warga Laras, mliginipun sedaya warga masyarakat wonten ing Krandon mriki sak sampunipun merti dusun muga-muga tansah maju desane, makmur warga masyarakate, gotong royong tetep dijaga, muga-muga dados desa Krandon ingkang dados desa percontohan desa-desa liyane. Tepuk tangan kagem Tepuk Krandon. Tangan. Jane lok tenan Mas Gareng ki tenan. Wow, panitia seragam surjanan, jarian, yo ibu-ibu wis kerudungan abang wis ketok le ayu, ketok le demes-demes ya to, Mas. Nggih. Beda karo nggon aku. Lho, pripun? Nek ngene jenengan pripun? Wis jaketan kulit wis. Kathok lepis. Jaket kulit kathok lepis terus anggere ana kok kalung panitia, wah iki berarti panitia. Ning beda karo kene, menika ngagem surjan, blangkonan, jarian, menika ibu-ibu nggih ngagem kebaya, menika tepuk tangan kagem sedaya panitia wonten ing Krandon mriki. Oh, tenan ya. Lan ugi dipun tenggani para pepunden-punden, punggawa-punggawa pemerintahan iki awake dhewe kudu bangga ya. Monggo iki bapak-bapak iki biasane angger limbukan iki sakala kondur, ning bapak-bapak iki sampun WA kalian kula iki ngantos tancep kayon menika mangkin. Dugi tancep kayon iki. Dugi tancep kayon. Dipun tenggani panjenengan. Nggih, Apa meneh Tenan ora? kalian Pak Kentawis menika ampun. Sinten? Pak Kentawis ingkang ngagem ijo menika. Pak Kentawis. Kalian Bapak Kapolisen menika. Pak tentara, Pak tentara. Ya, ya. Dibuka rasane, Mas. Dibuka rasane. Aku ya ning pamflet ya ora dhewe, ana wong telu. Ya ta. Ning iki ya melu seragam Seragam. biru-biru iki. Lah, jenengan kok mboten seragam? Lah, Kok jenengan mboten seragam? Urung duwe kok. Mosok aku kon nganggo kebaya. Wah, Lah, coba yo. sinten riyen, Mas, sing dijumenengke, Mas? Sinten? Mbak Elisa? Yes, manut Mbak Elisa. Nggih, Mbak Elisa riyen. Ya. Yen kumarang regeng aton andang damar sandang sandang nanging aja nganti gendeng kegendingan tetembangan suka panglipur pandemen gumyak gayang regeng hae ya. Selamat Sugeng malam. dalu. Sugeng Selamat dalu, malam. Mas Gading, Mak Cangik, Yulimbo. Nggih, selamat malam, sugeng dalu. Piye, Rek? Kok ngejak kanca kok kesusu? Hah? Kok kesusu ngejak kanca? Ayo kesusu mbangane aku dhewe kok. Lah ya piye carane iki wong sakmene mbane saking akeh menika luar biasa. Pecinta budaya kabeh. Pencinta budaya tanpa penonton ki awake dhewe bar dadi apa? Lah, Nggih. tanpa penonton, tanpa penggemar, tanpa pecinta. Pecinta. Apa jenenge? Apa? Penggemar, penggemar. Penggemar apa wong sing nresnani. Pandemen, pandemen. Pandemen. Ah, pandemen ringgit wacucal menika lah dhewe ra ono apa-apane. Nggih. Iya. Matur suwun sampun dipun napa nggih dipun gelar menika wayang kulit dalu menika, Mas Kade. Nggih. Niki mboten sakbaene dinten. Lah pripun? Nah, mergane iki tanggal 23 23 Agustus. 23 Agustus. Iki bertepatan karo di apa ulang tahun almarhum Ki Ki Seno Seno Nugroho. Nugroho. Dadine karo mengeti jebulane penggemare almarhum Ki Seno Nugroho lho ngumpul kabeh. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan. Lawas-lawas iki do mlumpuk kabeh Nggih. Mas Gading, luar biasa. Aku yo Mbak Ayu yo trenyuh. Saka keronggahan ada keronggahan biru. Ah, intine ya. Wis pokoke godean kabeh ya Yes, mlumpuk. alhamdulillah iki uga Mas mboten kok ateges kok kula pripun-pripun menika saking Wonosobo ki sak bis, Mas, alhamdulillah. Sak bis, Oh, Mas. sak bis. Elok Saking tenan. Wonosobo sak bis, alhamdulillah. Iki tekan kene ten. Kala wau dugi mriki, alhamdulillah. Elok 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 elok. Lah, Sak sing bis. sak bis? Ah, sak bis alhamdulillah. Isine ming kernet karo supir tadi. Sak Tak bis. kira ki yo wong sampe sih yo minimal 40 lah. Ayo sak sing penting lah yo sak bis isi ra Iya. ketang isi loro lah yo sing penting nggo kondang-kondang ki sak bis. Oh, lah kuwi kowe, Gen. Heeh. Ya lah ini matur sembah nuwun Mas Gading juga kerso apa mau mendalang pada malam hari ini. Trenyuh ini, trenyuh saestu karena apa kalau mengingat kalau 5 tahun yang lalu, Mas Gareng, 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu itu pasti ramai sekali merayakan hari ulang tahun Ki Seno Nugroho. Lah iya. No. Saiki tepati yo 23 Agustus iki dirayakan terus karo didongake. Didongake, nggih. Muga-muga kasuwargan jati gitu. Amin. Pojok Ki Seno Nugroho. Nggih, wau wonten ngajeng acara sampun dipun Ngajeng? Ya, umbul donga. Nggih. Kadur Ki Seno Nugroho niki wau. Ngajeng. Ngajeng. Ngono nek meneh ngajeng ngene ya silaka. Eh, Pikirane. apa? Apa, Lah Mas? iki nek ngajeng to, Mas. Nggih. Lah iki nek sing pikirane ngono ngajeng ngono ya wis. Cilaka awake dhewe iki. Lah iya bener to ngarepan. Wonten ngarep tadi wonten ngajeng wau. Ngajeng, Hah? Ngajeng. Jeng. Jeng. Aja ngajeng. Ngajeng. Ngajeng wau. Ayo. Nggih sedaya para perangkat desa matur sembah nuwun ingkang wonten Sedaya apa? Perangkat sedaya Perangkat. perangkat perangkot iki mana? Nggih, lenggah wonten ngajengan menika. Ya, Ngajengan. Para perangkat menika lenggah wonten ngajeng. Sembah nuwun Pak Lurah, wah pokoknya tadi Pak Lurah mungkin nek bisa ikut naik lah ya, Pak Lurah. Iya. Nggih. Wah, wis kumisnya menggoda. Weh. Eh? Kumisnya loh menggoda loh Pak Lurah. Ngono aku tak kerok wis ora mbegodam. Ya sesuk ben anu neh ya. Ditukulke meneh. Kok ya ora ndek kumis ya, Reng? Aku ora duwe aku. Nek gareng ndek kumis engko bentuke kaya apa ya? Kaya sencaki ya. Kalau sing saking nggih menika kalih caos panglipur buat sederek-sederek yang udah melumpuk. Nggih. Ya udah wonten mriki tumplek blek sak oke wong wis jos tenan. Tumpek tumpek blek blek ki wadah kerupuk sih. Loh, Bu Kasi, wah tenan ra. Ah, Bu Kasi ini dulu biasanya gawake sego. Sinden-sinden ini nek misalnya pas di daerah-daerah misalnya lembaga-lembaga ya Mas Gading, universitas apa-apa ngono kuwi ngerti nek ra ono pakan. Bu Kasi bungkusi sego. Ra ketang mung karo iwak suwir. Sik sik sik. Rumangsane sinden karo yoga ki apa kok pakan ki, Mas? Apa ya namanya? Makanan. Dimakanin. Nah, Ah, di dimakanin ini berarti dulan ngene. Iya, dinai bungkusan itu loh. Jadi ada ora tau luwe gitu kasih ya. Iki lho saking Bu Kasi. Apa iso maca ora? Wah, tulisannya kaya semut ya aneh. Bu Kasi nyuwun langgam kangene ati. Nah. Eh, kangene ati serasa Pak Seno, Mas Gading. Wah, nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun. Tetep solid menika warga laras ngene. Jos ya. Mbok menawi mau menyapa Mas Gading ada titip-titipan? Nggih niki terus kathah niki. Nggih. Nggih. Waduh. Wah niki katur Mas Dalang Gading Wawukir nyuwun gending atau tembang jineman glathik glinding terus. Ngimpi Setya Tuhu. Nah, niki kagem Mbak Tatin, Mbak Elisa, matur nuwun. Saking sinden? Saking Agustin Salon. Agustin Salon. Nggih. Salon ki maksudnya salon sound horeg apa salon kecantikan? Salon kecantikan. Oh, salon kecantikan. Ayo nek salon koyo ngene iki dicantik-cantik. Ya salon kecantikan. Oke, ya ini juga nama salon. Nggih, terus niki nggih menerima lho niki. Niki menerima tata rias pengantin gaya yuk ya. Yuk ya. Gaya Jogja, Surakarta, Yuk, iya. Besaran dan Muslim. Oh, niki. Nggih. Kuwi nek macak gitu bisa ke situ. Apa tadi namanya salon apa? Agustin Salon. Salon Agustin. Agustin Yeah. Salon. Oke, Iki tak kasih ngimpi ya. Apa sih, Ki? Ngimpi, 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 Ngimpi. ngimpi, ngimpi, ngimpi. Soalnya iki keadaan hari ini koyo ngimpi. Ora nyono. Ora nyono penonton semini tumplek bek Wah, kabeh. mongko ning kutha lho, Mas. Ditambah karo penggemar-penggemar Ki Seno Nugroho. Nggih, wonten channel Dalang Seno menapa dene Jogja Live. Jogja Live. Duet ya, kamu juga bisa nembang kan? Ya, capet-capet ta. Capek-capek. Capet-capet ta. Ngambara ing awang-awang hangalangut bebasan tanpa tapi narabasing mega mandang. Jane apike nek bawa ngene iki didueti nih, Mak. Nggih, Mbak, ya. Didueti nggih. Nggih. Dadi kakung karo Setri. Kangkung karo sing setri. Setri, lanang ruwadon. Iya. Ayo lanange. Ayo. Inumane. Wih lah, minumane piye? Iku udu ta iki? Udu. Eh, udu ta iki? Udu. Oh, lah tak kira iki jangan. Lah iki apa eh? Miber, miber nyideri jagat royo. Iya. Oh, inumane inumena. Iya. Oh, ngombah-ngombe wae porong tinae to mau. Lho ora ngombe ya kaya ula. Jare kok dhewe. Heeh. Iki lho, terus Tremos panitia. Oh, sangu tremos to? Oh, panitia, Cek. Tak kira sangu tremos. Lah iki mosok dagelan kok burungan karo sak mangane. Miber ngidari jagat ngulandara ngambara nggahi gunung. Wah, kene yo apik suarane. Elok, Elok yo, tenan, Mas. Elok tenan. Sae ke? Nggih. Iki sing Sae mboten, Pak? Sae napa sae? Sae napa sae? Jos. Nggih. Mas Garing sae nggih. Nggih. Aku tratapan lah ning kono sae. Lah ning kono ono sing ngomong Al-Fatihah ngono ae. Ora. Dukung aku ketoke kae kono ae. Aku kon mangkat aku ora kesusu KTP ku seumur hidup kok. Iya ya. Katungkol ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Ya. Langgam ngimpi. Ngimpi. Nggih. Sampun menika. Sampun. Langgam Langgam mimpi. mimpi. Sing dadi impen, muga-muga sedaya para warga ingkang sampun rawuh pinaringan kesehatan, pinaringan Amin. panjang yuswa, Amin. pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Mboten namung ngimpi ning iso nyoto. Dadi Amin. kasunyatan. Dadi yo nek sing duweni impen kuwi padha karo cita-cita. Cita-cita. Dadi awake dhewe kudu doa dan berusaha. Nah. Nek ndonga tok tanpa usaha ya ora dadi. Nek usaha tok tanpa donga ya ora dadi. Dadi kudu usaha dan doa. Muga-muga apa sing disedya warga masyarakat ini iso kasembadan. Kasembadan. Usahamu wis ketok, dongamu rong ketok. Krandon nggih. Krandon. Nggih. Krandon ono tegese. Tegese apa, Reng? K. Yo K. Weh. Kowe seneng temen ta ya Mas kowe? Oh, gareng kok. Krandon ki KRA KRANDON ya, Mas Eteng yo. K. K kuwi karep utawa sedya. Warga masyarakat kene iki duweni kekarepan kuwi merti dusun. Dadi iki nyukuri, mensyukuri apa sing dadi wulu wektune saka Gusti Kang Maha Kuwasa iki disyukuri wujude nikmat. Apik. Terus R. R kuwi rasa. Dadi manunggalke rasa siji lan sijine muga-muga warga masyarakat ini guyub rukun tebih saking jelantahing kanapson. Apik. A. A kuwi Aduh. Kok aduh teh. Lah iki apa? Ayo, A apa? A. Amin. Angel rasah digarap. Asah asih asuh. Angel rasah digarap. Apa? A kuwi amanah. Dadi Amanah. sing minangka dadi punggawaning desa ki amanah momong warga masyarakate, muga-muga warga masyarakate tetep sejahtera. Nah, apik. Ngono lho. Apik. N. N kuwi nata, nata batin, nata desa, nata lati, nata samubarang apa wae ben warga masyarakat iso guyub rukun, gotong royong tetep jaga tebih saking jelantahing kanapson. Jos meletik jos. pol ya. D D D D. D kuwi donga. Donga. Dongane warga masyarakat ini muga-muga diijabah. Katite iki digelar ora ming sak dina. Ana kok ya wis bersih pasarean ya to. Ana sesuk ana jatilan, saiki wayangan. Muga-muga dongane kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa tebih saking jelantahing kanapson. Nganggo jelantah. Ora kok kuwi kabeh. Kok jelantahing kanapson kabeh to, Mas? Lho, kuwi nafsu kuwi sing paling gedhe. Kudu di basmi. Apa? D. Terus apa? O. O. Oh, kuwi obah. Obah. Obah apa nih? Ayo. Obah iku kudu iso negeske Obah lho iki iki nek kudu iso pikirane negeske. Ya iya, Mas mosok Gading. mosok obah ming tingal-tingil tok. Maksudnya piye obah? Nggih to, Pak? Nggih. Obah ya ming tingal-tingil tok ya dalange kae. Ngapa? Ya tingal-tingil ora iki jajar Orisa iki ket mau kowe. Obah iki Oh, iya. tegese obah golek pangupa jiwa. Sing dadi wong lanang ki piye carane golek pangupa jiwa, muga-muga keluargane kecukupan. Jelantahing kanapson. Muga-muga tebih saking jelantahing kanapson. Lah, Asem. terang, terang. Wis disiki kowe ne. Tak disiki kok. Kari dhewe N neh. N. Apa? Lah entuk padha mau lho. N. N kuwi nugroho. Muga-muga pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi-mugi tetep dadi bumi ing Krandon kene, bumi ingkang teguh kukuh, rahayu slamet, ijo royo-royo, tetep dadi bumi ingkang gemah ripah loh jinawi, tebih saking Jelantahing kanapson. Ah, ngene lho gareng. Pak Lurah Jos. namine sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Pak Haryadi. Pak Haryadi. Har. Haryadi. Har Ha. kuwi harus H sik. H. Siji. H iya. H. H ki yo harus menjadi pemimpin yang amanah. Muga-muga tinebih saking jelantahing kanapson. Terus A. A. A kuwi ya aman, aman. Aman. Angger Pak Haryadi menika dados lurah insyaallah warga masyarakate kampunge ya iki dadi aman. Ora ana kok bengkreh, ora ana kok perselisihan, ora ana, tetep aman. Muga-muga tinebih saking jelantahing kanapson. R. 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 R kuwi rukun warga masyarakat insyaallah yen dipimpin Bapak Haryadi warga masyarakate rukun. Y. Y kuwi yasa gotong royong. Yasa. Yasa gotong royong tegese iki gawe piye carane warga masyarakat tetep gotong royongnya tetep dijogo. Apik. Oh. A meneh. A meneh. A meneh apa iki ya? Ayo. Apik. A. Apik banget dadi bengi iki. Saya suwe terus saya ngawur. A iki tegese andil. Beliau selalu ikut andil dalam kegiatan masyarakat. Karena apa? Kalau beliau tidak andil dalam kegiatan masyarakat, bagaimana program-program beliau akan jalan tanpa masyarakat? Jos. Jos. Mugi-mugi tinebih saking jelantahing kanapson. Kanson. Oke, D. D. Haryadi ya, D iki. D kok akeh meneh ya. Ayo, D. D kuwi dadi pemimpin sing cara niki berwibawa ya toh, disegani karo warga masyarakat. Insyaallah beliau menjadi panutan warga masyarakat minangka dadi bapake wong sak desa. Jos. Jos. Kari dhewe I. I. Iki lho. Iki lho desa Krandon ngene iki. Sing dipimpin beliau insyaallah lurah ki ana werdine. Lurah kuwi telu sing diarah. Siji kesehatan masyarakat, loro ekonomi masyarakat, telu pembangunan desa. Beliau selalu menjalankan apa sing dadi visi misinya beliau saat menjadi kades utawa lurah. Utawi lurah. Semangate lurah iku kudu piye, Mas Gareng? Nek Semangate lurah? Heeh. Secara filosofis lurah iku kudu kepiye sebagai pemimpin? L. Sik sik hop hop. Apa? Hop. Rumangsamu. Lah kono muni al l al, kene Pak h he h he. Lah kene iki mikir bulet ta. Rumangsane. Ngene lho, Gareng cerdas ya ngene Cerdas seneng kok. aku. Heeh. Ngendang iso. L, L ki linambaran sedya. Dadi Pak Lurah wis sediane kuwi dadi lurah ya wis ngono kuwi. Lurah ki piye carane bisa memakmurkan masyarakat. U kuwi usaha. Oh. Didhisiki. R kuwi lu L U lu R. R kuwi kudu rajin, Heeh. tertib. Heeh. A. A wis. Aduh. Aduh. Disambati wong sakmene oke. Lah iya. Ha. A. Ha. A. Haryadi menika asmanipun. Asmanipun Iya. Bapak Lurah Krandon. Jos Gareng Sapa iki meneh? seneng aku. Hah? Sapa meneh? Sapa ya? Saiki Gareng. Loh. Gading no dalange, G. Gading. Gading ya. Heeh. G. Awas lho nek elek. Ya. Ayo ayo. G. Ya. G. Ya, kuwi gage-gage ning kene mikir sih. Gading kuwi gawe senenge warga masyarakat wonten Krandon kene. Krandon. Iya, oh. Ding, ding kuwi jeding. Dadi ya ini Wes. Mumat iki Sip. wisan. Wes. Kowe nek ora ana jeding ki ora iso bebuang lho kuwi. Eh kali se ono. Lah kali se ono, lah kene umbah-umbah kono le mbuweng ning kono. Ayo lewat nggon aku to ya. Ora apa padha karo penemuan artefak ngono iki. Artefak Beliau candi kuwi. Semangat Pak Lurah, Nggih, semangat. Pak Lurah, Nggih. jos matur sembah nuwun menika sukses acaranipun. Buktinipun niku kathah sing nyengkuyung. Nggih. Ya kan? Nggih. Kalau misalnya banyak yang nyengkuyung itu berarti emang Pak Lurah itu orangnya membumi atau sering serawong sama warga masyarakat. Contoh Gitu aku ya lho. wis dadi lurah ning Tenane? Wonosobo kayak wingi, alhamdulillah bar lurah aku diangkat dadi Apa? tentara aku. Dadi tentara. Dadi tentara, Mas. Dadi keluargaku ning Wonosobo saiki terpandang, Mbak Elisa. Elok, elok, elok. Alhamdulillah bapak menika guru, Nggih. ibu menika dokter, Nggih. adik kula perawat, Nggih. terus adik kula sing nomor loro dadi polisi, kula Nggih. dadi tentara, Mas. Wah. Estu niku, Mas. Saestu saiki keluarga dadi terpandang. Oh, saniki tentara. Nggih. Estu? Estu. Nggih, Pokoknya saking mriku nek tentara. ngapusi tor ngaten lho. Mboten ning ming sak dina Oh, Tentara sedina iki piye maksudnya? karnaval. karnaval to. Karnaval. aku. Ah. Karnaval. Dadi iki Iya, bapak iki dadi guru ya toh. Heeh. Bapak dadi guru, ibu dadi dokter, adikku dadi perawat, ono sing dadi polisi, aku dadi tentara. Ning ming sak dina, Mas. Karnaval kuwi mau. Karnaval dadi. Alah wong nggo kostum to iki ya. Ayo lah sing penting dadi tentara menika Pak Kentawis menika alhamdulillah. Tentara. Tentara tawis. Sedina wae gebedel jan. Lah nek basa krama lah Aduh aku dadine- arep Tentara. nek kumat udut. Nek basa krama lah dadine Pak Tentara menika Pak Kentawis. Nek Pak Polisi menika Polisi. Kapolisen dadi. Kapolisen. Ono wae. Ya tambahi Mbak Tatin. Ya Nggih, maju Mbak. tambahi Mbak Nggih. Tatin. Mbak Tatin nih ya. Nduk Tatin. Ayo. Ayo. Ayo Denok Tatin. Sepote monggo. Ora ngira jebul aku ora ngira. Jebul aku ora ngira yen kepethuk mutiara ana ing telenging wana. Rasaku, rasaku, rasaku. Ayo, Tin. Ayo. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gading. Nggih. Lho, kok do minggir kabeh ngapa? Loh, iki Ayo, waktu dan tempat saya berikan. Gilirane kowe kok. Gitu loh. Oh, giliranku ta ya. Sugeng dalu, Mas Sugeng Gading. dalu. Menika kepanggih kalian kula Denok Tatin. Nggih, wah jan Denok Dadi aku Tatin. Nanti-nanti saiki diceluk Denok mergo panjenengan ingsun. Eh, panjenengan ingsun. Kamu, kamu. Menika anu nggih, sowan wonten Krandon nggih, dalam rangka bersih desa. Derek ndedonga mugi sedaya masyarakatipun tansah pinaringan sehat rahayu. Kosek, kosek. Apa? Ki ngopo iki? Apa kowe wani? Eh, ngece karo aku, Aku ora Saiki wani. demah oleh Elisa yo ngece karo aku, ha? Ora ikut mil, aku gak ikut-ikut, aku gak ikut-ikut. Aku takut loh, menghormati loh. Ora. Kowe mau piye? Ngragake piye? Lho, aku ora ya, Mbak Elisa, aku anteng-anteng ya, Mbak. Mbah, gak melu-melu, aku ki tenan, wis gak wis anteng. iki samene. Aku ki anteng. Iki nang wilayah Ngayo iya Karto. Heeh. Kowe wong endi? Aku Wonosobo. Wonosobo menginjak tanah Yogyakarta kudu amit-amit karo aku. Weh, rumah sampean. Oh, berarti leluhur kene kowe. Iya, kowe nek ora amit-amit karo aku tak cucup mbun-mbunanmu kowe. Bah, ono iki jane sinden apa gendut to kowe jane? Eh, Mas Gareng, Mas Gareng. Mas Gareng. Apa? Mau muni dicucup mbun-mbunane to. Nek cara aku terus nyo, ngono kuwi. Aku biasane mbun-mbunane. Apane? Apa nih? Apa nih sing dicucup biasane? Alah, kayak wingi kae ya ora mbun-mbunane. Apane? Alah, kayak wingi ning Wonosobo to. Wingi ning daerah kono kae. Lah, kowe muni iki ning daerahku, aku terus aku ning daerahku. Kowe tak cucup. Eh, wingi kan sing nyucup kowe. Saiki Ayo. gentenan aku. Hanyo. Lah, kowe wingi nyucup apaku ayo? He, Hei, ayo ora krasa wong pait je. Eh, lah kok pait iki nyucup apa? Kok isa-isane lho. Kok aku lagi omong Piye? Apa? Mas Gading. Aku ki gatel. Apa dileleti maoni kuwi, Mas? Iya, zaman Yo ana pikirane dileleti mawon ngerti ora? barang. Zaman Mas nyapeh Gading. kowe, Mas Gading. Nggih. Cen dileleti kuwi, Nggih. Maoni dienggo nyapeh kowe kuwi. Nek wani adep-adepan ora nang mburiku. Jajal kaya mau joget piye musike? Ora, ora. Prakteke. Ora, aku ki lho anteng lho aku. Wis, awake dhewe kene wae, Sah. Awake dhewe kene wae, Sah. Ketoke arepe nglabrak awake dhewe iki. TV kromo iki. Aja ngganggu babon nangkrem kowe. Waduh. Layakno lho, teles kabeh koyo ngono. Lah, kuwi wingi kae ndokmu tak angkremi ra netes-netes. Eh, apa nih? Apa? Ndok Ndoke sapa? kowe, ndokmu wingi, kowe wingi nitip nang nggon aku ndok loro ta? Mules. Oh, ta? Ndok kok ndok kuwokan kabeh ndoke wis dadi ra ya ora bakal netes. Ha wong aku deleh ndok ning kono kok bare ngono kok dijagonge. Waduh, ngono ta aku. Kaya ndokmu apik-apik oh. Eh, aja ngece. Aja ngece. Lah, ngapa? Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, eh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Eh, Apa ya, Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Hah? Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Duh. Ini kepenak banget lho kuwi. Kepengen pengen diangkremi apa, Mas? Eh, ora apa-apa nek anu. Lah, Mas Gading kowe, hey, Gareng, Ngopo? Kowe arep ngece karo aku, nang kene kudu nyembah sik. Kene iki wilayahku, kene iki wilayahku, nek ora percaya kuwi masyarakat sakmene akeh iki dukung aku kabeh. Ra wani-wani. Oh, buri kelir muni rak ngono. Kowe iki mbok dukung aku kowe. Aku ki yo peneko, aku yo padha nekone, aku yo sungkem padahal. Ngono, genten ngono. Sungkem? Aku kudu nyembah karo kowe. Iya, kowe ngece karo aku, aja takon nek ndokmu ilang kowe. Hmm? Ora, ora, aku kon piye ben aku ki iso karo kowe iki iso rukun ya, Mbak. Kowe iki mbok dukung aku to kowe iki. Aku ora melu-melu iki. Urusane dhewe-dhewe. Aku ngandhake ndok Mbak Wahyu kok guyang-guyu, kowe kelengan ndok apa, Mbak? Mbak Wahyu, ndokmu rak ya wis duwe to, Mbak? Ndoke gundul kaya. Sing penting nang kene iki aja ngece-ngece, kowe nek ngece-ngece tak kempit tenan kowe. Mbok kayak wingi kempit kok keplepek aku wae. Ya kowe salah yang ngempit kok mapan. Ya ngapura, ngapura. Wah, Ah, jangan pegang-pegang. Peh. Aja tumak-tumak ta. Aku ora iki lho. Ora to. Ora to. Eh, Mas Gareng, ngarep mburi padha to? Heeh. Mas Gading, Nun, kepengen tak nei mau nih apa piye? Hmm? Ora masalah, tak lapisi. Wah. Mas Gading ya doyan ternyata. Boncan bae emang maoni kowe. Meneng-meneng kok ya mengindik gue ya. Wis, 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 wis. Iki derek sowan wonten Krandon rasa padu-padu, kowe iki sing marahi ya kowe kok. Lho, aku ora ngopo-ngopo lho. Lah, mau sirahe dicongol-congolke. Aku ki kangen karo kowe. Alah, beltut. Bel. Aku ki kangen karo kowe karo Elisa. Kok kowe kangen karo aku apa karo Elisa? Kowe kowe loro-lorone yo kangen kowe. Siji wae, salah siji. Lho, Salah siji. lho. Ayo. Yo kudune wong loro iki, wong loro lho, Tin. Ora kok. Ora entuk melek. Apa? Muni sapa kowe? Mbak Tatin, Mbak Tatin. Hah? Muni piye kowe? Mbak Tatin, yo yo yo. Ya. Sitok-sitok nek kangen Ndongake iki. masyarakat Oh. mau kalian sudah toh. Dah. Saiki giliran aku tak ndongake tinggo masyarakat Krandon, nah toh. Ngono kuwi kok aku Amin. lagi omong, eh, urung, Mas Gading. Urung toh? Lagi omong-omongan karo Mas Gading kok ya. Oh. Iki nderek ndedonga kagem masyarakat Krandon sedayanipun, mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Mugi tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Masyarakatipun tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma. Amin. Wis sah ndongake. Iya, Mbak, iya. Iya. Rupane kok tikus ngono. Oh, kuwi. Nek cara aku ora trimo lho, Mas Gareng. Lah, ngapa nek ra trimo areng apa? Aku ditikus-tikuske ora apa-apa. Heeh. Nyatane kuwi yo tetep Ngopo? tresno karo aku. Tresno. Tresno? Eh, umpamane kowe dadi bojoku ora kowe iki mung griseni tok. Oh, cilik semene kok arep dadi bojoku? Loh, aja dipandang kaya cilike kaya ngene iki. Lah, ngapa? Lho, sokok ndlosor kowe. Iso nyagak kowe, iso nyagak. Hmm? Ya iso. Jajal bekteke nang kene. Ya aja. Kok isa-isane. Aku ki cah soleh, aku ning Wonosobo ki dadi Gus, Je. Eh, Gus, Gus apa? Loh, Gus, aku ki dadi Gus ning Wonosobo. Padahal aku cah. Tenanan. Wah, Eh. aku wis bangun pondok ning Wah, Wonosobo, Mas. Gus apa dus? Kok dus aku? Gus Podus. Aku wis dadi Gus, aku wis membangun pondok. Bangun Pondok pondok. apa? Pondok Darul Nikmat. Loh, pondok Darul Nikmat ki pondok sing piye? Ya ya pondok Sing nikmat. Nikmat kaya ngerti-ngerti ya wong kowe iki rong duwe bojo e kok le. Berarti sok solawat, Mas. Ya kok sok selawat edan. ngono. Piye jajale selawat? Amin. Kok dinteni tenanan kok ya. Amin. Ora Amin. ora aku iki wis ngertine iki pokok aku soleh, aku ora neko-neko itu, Mbak ya. Ya. Pilihanku tetep Lurus. Lurus ngono lho. Maksudnya lurus? Ya lurus iki tegese ora neko-neko, cah soleh kene iki. Cah soleh. Hah. Ya soleh. Nggih minangkani Digaya. pamundutan ya, Minangkani Mas. Napa mundutan mau capek gunung wonten. Nggih, niki niku napa? Niki nggih wonten Mas Gading. Enten. Saking mriki nggih. Niki nggih enten sekalian niki, Mbak. Nggih. Oh, niku Dibaca. sisan. Nggih, sekalian sekalian. mawon dibaca. Eh, Oh, nggih. Lho, niki enten lho niki. Iya. Enten di sini lho niki. Iya. Hati-hati lho. Kowe aja kaya bapakmu. Hati-hati iki ana isine. Kowe aja kaya bapakmu. Ora, iki lho ana isine iki, Mas. Iya, ana isine satu. Lah ya nggih, monggo. Iki ki ana isine, hati-hati. Oh, Lah, nampane nggon kertase. Njaluk kon nyedaki apa piye, Mas? Hmm? Iki ki ana le nampane nggon kertase, aja nggon. Nggon apane? Kertas nggon kene iki lho, nggon putih iki lho. Wih lah, nggon putih kene iki lho. Wah, tak kempet sisan kowe engko malah. Ya, Kok nyoh? Kok nek nyoh nek njuk piye, Mas? Hah? Kene ki mau petengen. Manut. Nek manut aku malah wedi aku. Ayo. Ternyata ya doyan ya. Hmm? Ora mandang rame. Ora mandang umur nek aku. Umur hanyalah angka. Wah, yang penting hati ya, Mas ya. Hmm. Kaya sik sekolah wis, sekolah sik, rasah mikir bojo. Yuk. Yuk Cangi. Prip. Oh, Ayo iki lho maca. kira-kira nyeluk aku e. Terus muni pripun? Kula saking Bapak Priyono nyuwun tembang Podang Kuning katur Bapak Kades Suyanto lan sedaya warga Krandon. Sugeng merti dusun lan tansah rukun membangun. Matur sembah nuwun. Menika saking Pak Priyono, Podang Kuning. Oke. Podang Kuning. Piye? Ana meneh? Alon-alon linete, alon-alon. Napa, Pak? Gubuk Gubuk Asmara Asmara. saking sinten? Kang Pak Margono Ketingan. Oh, Pak Margono Ketingan. Pak Margono. Nggih. Mangga, Oh, Pak. nang kono ana sing cilik langsing wae tetep dilewati, milih sing lemu ta. Iya e. Tetep beda e. Kandhani aku ki apa jenenge sing do seneng aku ki sing bapak-bapak. Ning ra apa-apa, sing penting metu. 60 tahun ke atas. Eh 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 eh. Apa? Kok sing penting metu? Metu duwite, Mas. Wah, aku stratapan ya wis mingkari angin biasanya wong tuwa ki. Kok kaya ngerti-ngerti ya kowe iki. Maksude iki ya wis mingkari ya kuwi ngono lho maksudnya. Ayam potong kembar menerima pesanan partai besar dan kecil, nomor HP 0819 0414 8614. Nyuwun gending Pepiling Mbak Tatin saking keluarga Mbah Yamani Krandon. Oke. Nggih, menika sampun nyawer Rp200.000. Nggih, matur suwun, Mbah. Wis si Mbah, matur suwun nggih, Mbah, nggih. Nggih. Nah, Nggih, menika minangkani ingkang pundi rumiyin, Mas Gading? Enten apa mawon mau? Wonten Apa, Mbak Podang Elisa? Kuning. Caping Gunung tadi ada, Oh. Podang Kuning ada, Gubuk Asmoro ada, Kalih Pepeling. Pepeling ada, Slendro Songo kabeh. Yang mana dulu? Pepeling riyen mawon. Pepeling. Nggih. Nggih, Pepeling. Ngagem bawa, Mas? Eh, ya nganggo. Oh nggih. Ya nok ya. Nek coba aku. Wah lah ya ora bapakne ra anake padha wae. Eh lah kowe wis omong to mau. Apa? Lek ku nekatke nurun. Oh iya, nek aja nekat-nekat le, ya. Soale kowe cik bocah, ya. Aja wani karo wong tuwa. Ding ra apa-apa pun dintekke mumpung isih enom bangane engko wis bojo ora iso ngopo-ngopo. Ah, Oh bener. kuwi. Oh, kuwi tenan. Bener kuwi. Dadi mumpung isih enom ki ora apa-apa, entek-entekke ora Bebas. apa-apa. Engko nek wis bojo kuwi kudune menep. So karo aku tak napak tilas Mas Tulus. Piye maksudmu? Eh? Maksud lo? Maksud gue? Yes. Kagak maksud. Wara-warane gareng. Aku ora marah-marah ngopo-ngopo. Ora. Rukun Islam kang lima puniki. Jan suarane Ngapa? Ngapa, Mas? Apik tenan jane. Aja meni sae-sae lho kowe. Katindakna maring para sesama. Suarane jan Ngapa? Nurut usuk. Nurut usuk berarti kau tikus aku. Hmm? Heeh. Hmm? Berarti aku kau tikus. Ora ana tikus kok gedene semono kuwi. Berarti wirok. Eh? Oh nia. Oh nia. Ora. Mula ki rasa ngunekke aku tikus. Kuwi. Lah apa? Lho dheweke ya tikus kok. Wirok meneh ya, Mas ya. Heeh iya, Mas. Terus Eh, apa? Ayo, diteruske rok wirok. Anu no. Anu, Mbak. Oh. Ah, Kleru wae. Iki Mas, iki ana wong loro sing ngadeg. Iki yo dikon bawa apa ora? Heh? Kene Ya mengko mau wis dhisik. kok. Aku lah Kan wis nonton mau. aku. Wis ngimpi mau. Ya aku tak dhewe wae nang. Ora ora yo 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 yo. Nesu, Yo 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 ngono, nesu. ngambek, ngambek. Kowe ngambek. Aku pilih kasih karo Elisa mau dibagi wong loro karo aku ora gelem. Yo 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 yo. Ngono wae bad mood. Lah sayang. Yo, aku piye carane dadi wong lanang iso mengimbangi ngono. Nah. Kowe njaluk apa samu Makasih, barang Mas. apa tak cukupi nyatane. Tenane, Mas. Wah, Umpama aku njaluk omah, Mas. cukup. Mobil, Mas. Cukup. Kok cukup terus? HP, Mas. Cukup. Kalung, Mas. Ya sing penting tak cukupi lah, ya sing penting cukup. Dadi Cukup iki kudune dicukupi iki kayak ditumbasi kok cukup-cukup. Lah aku yo ngandelne kono kok kon njaluk aku. Oh alah, iki nek kono sing njaluk jajal. Aku arep njaluk. Wingi kuwi aku ora njaluk, wis ditukokke dhewe kok. Lah. Gelangku lho wingi 2 kilo. Wah, Lah, gelange tak tukoke rameng trimo gram, graman 2 kilo ya. Rasa njaluk-njaluk itu kok gelang 2 kilo. Lho, gelang ki 2 kilo. Mobilku lho, lawange loro. Oh. Kok lawang loro iki pikep kok. Lamborghini lho pickup. Nek biasane lawang loro iki pikep ya. Ya, Mas, yo. Iya. Ra aku ora arep kowe nek ora arep bawa ya wis ngalih ngalih ngalih. Oh iya. Aku shh, aja nesu, aja. Kok nesu. susus koyo Aja nesu, aja. Ora nesu, Mas. Awake dhewe kudu sing klop. Sing klop. Oh, saiki gentenan kowe berarti. Aku siap. Aja padha ditinggalke, Meneh. Rukun Islam puniku sahadate kang angka 1. Tian, Mbak Elisa. Aku ya kok to? Ya iya ta. Ya iya, kita kan kanca. Oh iya. Kang angka 2 salat dene kang 3. Sapa iki? Iya aku. Iya no. Ayo ayo. Ayo nok. Inggih, Kang Mas. Heeh, yo. Waduh. Lah kok malah Ramadan nindakake poso 4 zakat ping 5 ngibadah haji bareng ora? Arep bareng ora? Sito-sito. Oh iya. Rukun Islam sampurna. Menika sampun bawanipun Mas Nggih, Gading. bawane sampun. Pepiling monggo. Pepiling yuk. Monggo, Mas Wahyu. Nindakake.